Tenan. Kula nggih mboten mbako ning gede. Engko tak ngrasake ya, Mbak. Nggih. Mangke nggih, teng wingking. Heeh, teng mburi kono. Mbak Lita saka enek sing anyar telu to, Mak. Heeh. Rukmini, Setyabama, Jembawati. Asma sinten, Mbak? Lita. Mbak Lita. Nggih. Oh iya iya. Mbak Lita daleme pundi, Mbak? Parakan. Paraan Temanggung. Temanggung. Weh, nggih nggih. Wo mriko ki sing terkenal mbakone, Mbak. Nggih leres. Nggih. Mbako Lamsi menika. Nggih, wah mbako Temanggung ki enak-enak tenan. Kula nggih mboten mbako ning gede. Engko tak ngrasake ya, Mbak. Nggih. Mangke nggih, teng wingking. Heeh, teng mburi kono. Mbak Lita saka Temanggung. Tindak mriki kali sinten, Mbak? Kalih Mbak Indi menika. Oh, Mbak Hindi. Nggih. Anu nuwun sewu lho, ora kok teges mengusik perkara pribadi mboten, Mbak. Nggih. Menika pripun? ben cetha rembuke. Jenengan niku pun krama napa dereng? Nggih dereng, dereng pajeng niki. Oh, iya. Isih legan ngono to, Mbak? Tasih, ning mboten pados momongan nggih. Oh iya, rekoso. Kudu rabi sik aja ngasih kebablasen ya. Nggih, kebablasen teng pundi menika? Nah, blusok nyang ngendi, Bu? Teng sawah. Nggih. Heeh, jenengan isih sekolah apa pun lulus kuliah? Alhamdulillah sampun lulus. Lulus SMP napa SD? SMK. Oh, ajeng tahun wingi napa tahun Tahun sakniki. Oh, padha kula berarti saumuran kalih kula. Iya. Wong yo kur muni ngono ya terus ngapa lho? Kiwane, Mbak. Sinten asmane, Mbak? Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Mak Limbo, Mbak Cani. Paring asma sinten? Kula Hindi. Mbak Hindi. Nggih. Daleme pundi? Saking Bakurjo mawon. Mbak Turjo ngendi, Mbak? Mriki niku. Oh, Kebumen. Mlebete Purworejo. Oh, mlebete Purworejo. Nggih. Nggih. Mbak Hindi. Nggih. Daleme kene wae. Nggih. Jenengan sing kudu tak tanjike meneh iki yo an. Isih legan apa wis payu? Dereng. Dereng. Nggih. Oh ya. Tasih segel niki. Oh nggih. Segel. Pripun ta? Tenan ora ning kowe? Saestu ta. Nggih. Lah pripun ta? Ora apa-apa, Mbak, ora apa-apa. Iya. Ki isih do nom-nom ki teges masa depane isih dawa ngono lho, Mbak. Nggih. Aja ngasih kenal hal-hal sing ora prayoga sithik. Iya. Di aku ya ngono, aku ngandani sampean ku ya ngandani awakku dhewe, wong aku karo sampean padha-padha nom ya to. Saumuran ta? Saumuran ya wis gampangane ngono wae. Mula ya do dijaga, cah nom kuwi wancine gegulang ilmu sithik, nek arep mbajing, arep mbling iso nek wis tuwa wae. Katen nggih. Contone sinten nika? Kae sing ngempul kae. Kae telat nakale kae. Iya. Mbak Hendi. Sapa? Hindi. Oh, Mbak Hindi. Nggih. Aku nek krungu tembung Hindi kelingan tanggaku jenenge Hendi. Wonge ompong, Mbak Hendi. Sampeyan aja ompong ya, Mbak? Mboten niki diteralis niki. Lah, omong bener. Ben aman, ben mboten aja ompong ndak nyantroli. Kantolin apa? Kantolin apa niki? Nek mangan gedang ra engko terus. Untuk apa? Iya. Iya. Kiwane, Mbak, sugeng dalu, Mbak. Wah, iki sajake aku ora pati wani nek karo iki. Lah ngopo? Iki sajake. Monggo, Mbak, sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Dalem Novi. Mbak Novi. Nggih. Komplite? Novi Kusuma. Mbak Novi Kusuma. Daleme pundi, Mbak? Kula Solo. Solo? Nggih. Solone pundi? Pucang Sawit Jebres. Pucang Jebres. Nggih. Weh, lah kok saged kalih nggen kula? Pundi? Jebres ta? Nggih. Jebres niku elit to.
nuwun. Iya. Do lenggah sik, Mbak. Iya, Mak. Kacamatane keri saja ya. Ha iya. Wah, apa kae? Kok urung-urung kok wis bluk. Iya. Matur nuwun suporte kanca-kanca sinden, Mak. Iya, kaya karo kanca-kanca penabuh barang. Ki pengedrame agek krungu tabuhane pisan wis iso templek. Iya. Alhamdulillah. Kuwi kakangku Mas Kotrek. Mas Cahyo. Iya. Kuwi wis suwe banget ngendikane wis setahun punjul ora wayangan kuwi. Lah ngopo? Lah ya pacobane Gusti kuwi ora ana sing iso nduga, Nduk. Iya. Ya dongane ya muga-muga sak pungkure kuwi minangka pengalaman pacoban kuwi dienggo pemupuk diri. Iya. Kanggone Mas Kotrek ben dadi pribadi sing luwih apik. Iya.
Wong jalarane ya mergo omben-omben. Wah, nyemelangi tenan kok, Nduk. Barang siji kuwi iki iso dadi perkara pirang-pirang. Iya. Dudu kuwi sing arep tak rembug. Sing utama awake dhewe kudu ngaturake uluk salam kula nuwun ngersaning kulawarga besar panjenengane Bapak Paiman, Pak Juragan Buah. Oh iya. Luar biasa matur sembah nuwun panjenengane Pak Paiman kuwi CEO dari Sari Buah. Wah iya luar biasa. Muga-muga sok iso dadi PT lho. Amin. Amin lah. Ya mergo panjenengane Pak Paiman ndongake awake dhewe ya kudu ndongake karo keluarga Pak Paiman. Rak ngono. Iya. Sowan ana ngersaning para warga masyarakat Desa Wiramartan, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen kene. Iya. Bareng sak pengombyong saka Gunung Kidul. Matur sembah nuwun. Kanca-kanca Ansor Laras sing ngedram awake susut. Lah ngopo? Biasane rak sing lemu kaya resan kae to, Nduk. Saiki suda awake dadi sakmono kuwi. Ya ora apa-apa karang gawean dhewe. Iya, ora dadi ngopo, ora dadi perkara. Ya. Iki wayangan iki dalam rangka apa, Mak? Dalam rangka tasukuran pernikahan utawa download mantu. Weh. Kok download mantu? Download ki bahasa Inggris artine ngunduh. Oh iya. Ngunduh mantu ki download mantu. Oh iya, heeh. Iya, Mak. Tasakuran pernikahan putra panjenenganipun Bapak Paiman, Pak Juragan Semongko utawi Sari Buah kalian putranipun Ibu Sintawati. Sapa? Panjenengane Mas Bagus Renaldi Gondowijaya. Wah, asmane apik iki. Iya, Mak. Mas Renaldi Gondowijaya iki tak waca nganggo basa Jawa ki nek huruf Jawa ki macane A ki dadi O ngono lho, Nduk. Oh iya. Dadi Mas Renaldi Gondowijaya kalian panjenenganipun Mbak Ari Rahmawati. Oh iya, heeh. Kuwi nek iso dadi salah tampa lho. Ning nggon undangane nek asmane ora jangkep le nulis, wong biasane sok Renaldi dan Ari. Waduh iki padha lanange gegek. Ning iki komplite Mbak Ari Rahmawati. Oh iya. Iya, Mak, ya. Nderek mangayu bagya serta mengucapkan selamat ana ngersaning Pak Paiman. Iya, Utamane kanggo pinanganten kakung putri. iya lah mau ya wis foto bareng sak keluarga. Iya. Mau ya wis dirampungi karo penyanyi Pak Paiman. Weh iya, matur nuwun. Lawake dhewe nyambut gawe ya kudu sing tenanan. Iki nggawa sinden semono mbane, nggawa wiyaga semono mbane, elingen, nduk, eling-elingen. Piye? Aja sak geleme dhewe nek nyambut gawe. Nyawang mburi iki do butuh capluk. Wae. Iya, Mak. Heeh. Ki sowan ning Laladan Kebumen ya ngaturke sungkem ngersaning para senior-senior kula, guru-guru kula ing para dalang-dalang Kebumen. Iya. Ana panjenengane Ki Eko Suwaryo ki ya asli sekolah Laladan Kebumen kene. Heeh. Panjenengane Ki Sunarpa Gunaprayitna mawawan wis kepareng nyalirani pahargyan campur sari. Oh iya, Pak Narpa to. Malah iki kepara aku diparingi palilah wiyagane Pak Narpa tak colong siji. Oh iya. Ora apa-apa. Waton sela padha selane kok. Iya. Iya, matur sembah nuwun. Ngaturke sugeng lenggah ngersaning para tamu undangan ana panjenengane Pak Dewan DPRD Kabupaten Kebumen fraksi Gerindra. Wah, nggih, matur sembah nuwun. Menika kaleresan Pak Dewan, penyelentrem kula menika ugi ketua DPC Gerindra saking Gunung Kidul menika. Kok menawi mengke wonten sambung rapeting aspirasi dirembuk kali sing nyelentrem niku. Sing nyelentrem, Sing piyaine ireng iki lho, Nduk. Sing kaya mumi kuwi. ora sak-sake ta iki ora. Ngaturke sugeng lenggah kanggo Pak Camat mau ya wis kepareng-paring mangandikan. Iya. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Kepala Desa Wiramartan kuwi kapernah rayine Pak Paiman. Oh iya. Wingi ya sing telepon ya panjenengane Pak Lurah, Pak Kepala Desa kuwi. Iya.
terus disambungke nyang Pak Paiman terus rikala semono rawuh ning nggubuke awake dhewe. Wah, gawani apa-apa, Nduk. Iya, matur nuwun. Mewah iki sedaya kepala desa sak kecamatan Mirit rawuh kabeh. Matur nuwun. Mewah sedaya para tamu undangan. Wah, jejer-jejer lenggah tertib kabeh. Matur nuwun, Mak. Iya. Ndongake kanggo pinanganten kakung lan putri kowe mau rung ndongake. Iya. Pandung aku tembung sakinah mawaddah warahmah kuwi nuwun sewu. Wong mangun palakrama kuwi sing digayuh sakinah. Sakinah kuwi tegese kebahagiaan. Iya. Gandeng nuwun sewu. Keyakinane jane Mas Renaldi Gandawijaya karo Mbak Ari Rahmawati kuwi ya umat muslim. Ya nganggo tembung muslim lho. Iya. Sakinah ki saka tembung kebahagiaan. Mawaddah kuwi diri pribadine Mbak Ari Rahmawati karo jane Mas Renaldi Gandawijaya. Lah warahmah kuwi kasih sayang saka Gusti. Iya. Mula dongane dudu kok muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dudu dongane dudu ngono. Lah piye dongane sing bener, Mak? Dongane sing trep ya ki ora kok iso diarani bener, ning iki iso diarani trep mergo iki luwih nyambung. Piye? Semoga panjenengane Mas Renaldi Gandawijaya dan Mbak Ari Rahmawati yang sudah kepareng nindakake dawuh palakrama muga-muga kanthi mawaddah dan warahmah ingkang wis diparingke dititipke saka ngersane Gusti, muga-muga Mas Renaldi dan Mbak Ari dadi keluarga ingkang sakinah ngono. Oh iya. Amin, Mak. Amin. Ya. Muga-muga ya enggal diparingi golek kencana ingkang bisa tata jalma, Tegese diparingi putra. oh iya. Ben panjenengane Pak Paiman karo Ibu Sintawati enggal bisa nggendong putu. Oh iya. Momong wayahe ya. Sinden akeh dikenalke siji-siji. Oh iya. Enek sing anyar 3 to, Mak. Heeh. Rukmini, Setyabama, Jembawati. Arep kaya Prabu Kresna kowe. Men. Iya. Di anu sugeng dalu, Mbak, saka sing cerak eblek. Iya. Nggih. Bocah-bocah kabeh iku. Nggih, sugeng dalu Mbok Limbuk Mbok Cange. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Lita. Mbak Lita. Nggih. Oh iya iya. Mbak Lita daleme pundi, Mbak? Parakan. Paraan Temanggung. Temanggung. Weh, nggih nggih. Wo mriko ki sing terkenal mbakone, Mbak. Nggih leres. Nggih. Mbako Lamsi menika. Nggih, wah mbako Temanggung ki enak-enak tenan. Kula nggih mboten mbako niku gedhe. Engko tak ngrasake ya, Mbak. Nggih. Mangke nggih. Nggih. Teng wingking. Heeh, nang mburi kono. Mbak Lita saka Temanggung. Tindak mriki kali sinten, Mbak? Kalih Mbak Indi menika. Oh, Mbak Hindi. Nggih. Anu nuwun sewu lho, ora kok teges mengusik perkara pribadi mboten, Mbak. Nggih. Menika Pripun? ben cetha rembuke. Jenengan niku pun krama napa dereng? Nggih dereng, Oh. dereng pajeng niki. Oh, isih legan ngono to, Mbak? Tase, ning mboten pados momongan nggih. Oh iya, rekoso. Kudu rabi sik aja ngasih kebablasen ya. Nggih, keblabasan teng pundi menika? Nah, blusok nyang ngendi, Mbah? Teng sawah. Nggih. Heeh, jenengan isih sekolah apa pun lulus kuliah? Alhamdulillah sampun lulus. Lulus SMP napa SD? SMK. Oh, ajeng tahun wingi napa tahun Tahun sakniki. Oh, padha kula berarti saumuran kalih kula. Iya. Wong ya kurmune ngono ya terus ngapa lho? Iya. Mbak Lita. Iya. Ha Mbak Lita ta asmane? Nggih, leres. Nggih. Mbak ngono wae aja nganggo nyai. Ampun betosi nggih. Hah? Ampun betosi. Ora nyai, aja nganggo nyai nek tulisan nyi kan tulisane nyi ngono to. Nggih. Ndak engko ndak dadine apa Ibu Lita, wis pokoke benere Mbak ngono wae. Heeh. Ndak ora prayogi, iya ta, Nduk? Iya. Kiwane, Mbak. Sinten asmane, Mbak? Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mak Limbo, Mbak Cani. Paring asma sinten?
Kula Hindi. Mbak Hindi. Nggih. Daleme pundi? Saking Mbak Kurjo mawon. Mbak Turjo ngendi, Mbak? Mriki niku. Oh, Kebumen. Mlebete Purworejo. Oh, mlebete Purworejo. Nggih, nggih. Nggih. Mbak Hindi. Nggih. Daleme kene wae. Nggih. Jenengan sing kudu tak tanjike meneh iki yo an. Isih legan apa wis payu? Dereng. Dereng. Nggih. Oh ya. Kasih segel niki. Oh nggih. Segel. Pripun ta? Tenan ora ning kowe. Saestu ta. Nggih. Lah pripun ta? Ora apa-apa, Mbak, ora apa-apa. Iya. Ki isih do nom-nom ki teges masa depane isih dawa ngono lho, Mbak. Nggih. Aja ngasih kenal hal-hal sing ora prayoga sithik. Iya. Di aku ya ngono, aku ngandani sampean ku ya ngandani awakku dhewe, wong aku karo sampean padha produksi nom ya to. Seumuran ta? Saumuran ya wis gampangane ngono wae. Mula ya do dijaga, cah nom kuwi wancine gegulang ilmu sithik, nek arep mbajing, arep mbling iso nek wis tuwa wae. Ngaten nggih. Contone sinten nika? Kae sing ngempul kae. Kae telat nakale kae. Iya. Mbak Hendi. Sapa? Hindi. Oh, Mbak Hindi. Nggih. Aku nek krungu tembung Hindi kelingan tanggaku jenenge Hendi. Wonge ompong, Mbak Hendi. Sampeyan aja ompong ya, Mbak? Mboten niki diteralis niki. Lah, umum bener. Ben aman, ben mboten Aja ompong ndak nyantroli. Kantoli napa? Kantoli napa niki? Nek mangan gedang ra engko terus. Untuk apa? Iya. Iya. Kiwane, Mbak, sugeng dalu, Mbak. Wah, iki sajake aku ora pati wani nek karo iki. Lah ngopo? Iki sajake. Monggo, Mbak, sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Dalem Novi. Mbak Novi. Nggih. Komplite Novi Kusuma. Mbak Novi Kusuma. Daleme pundi, Mbak? Kula Solo. Solo? Nggih. Solone pundi? Pucang Sawit Jebres. Pucang Jebres. Nggih. Weh, lah kok saged kalih nggen kula? Pundi? Jebres to? Nggih. Jebres niku kalih Tosura pundi? Udah tebih nek Tebih, kula Pak? iki Oh. Tosura pojok kulon, Pak. Nggih, nggih. Nek ora arti rasa reko-reko reti. Karep-karep kemeruh kaya sing gonang kae kaya. Nek ketoke jenengan pun kagungan putra nggih, Mbak? Nggih. Dereng. Dereng. Ning pun krama? Dereng nembe. Dereng krama. Oh, nggih. Mugi-mugi lancar, Mbak. Amin, pangestuni. Oh lah, cah ngambah kira. Tindak mriki kalih sinten to wong Mbak Novi niku? Kalih Mas Galih. Wah. Alah. Trek kowe iki. Kowe nek kalih Mas Galih ki tuwuk sepuh jenengan napa tuwek dekne? Nggih, sapa Mas Galih? Oh, nggih. Iya. Kelakuane isih kaya balita. Matur nuwun iki dadi sing telu iki asmane Mbak, semua Mbak Lita, terus Mbak Hindi karo Mbak Novi. Senengku ki ngene iki lho. Apa? Nyawang sinden-sinden sing apa relasi serawung-serawung anyar ki pupure ki sewajare lumrah. Oh iya. Dadi to sawangan sing saka kono nomor loro kae sing sapa to? Bengok kae lho. Andinge niken ki lho. Kae iki Gusti Allah, nek pupuran ki to, Nduk. Mongko wedake sing mereke Kelly kae. Dadi nek dheke wahing kuwi mak piyur kaya glepung. Rak dadi karpete mabul putih-putih kae. Iya. Aja ngono kok ndak lara ati kok ndak nesu. Wah, kae wis ora iso nesu kok, Nduk. Wis mati rasa kok. Kowe ngapa kok ngegongi ya mbuh ki ngapa lho kowe iki? Nak wolo akeh. Iya.
saking Pak Bardimas Papua nyuwun tembange Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbak Niken Esia pun bawani matur sembah nuwun. Request saking rombongan ugi Mangun Jayan nyuwun lagune Sesideman. Oh Sesideman karo Gubuk Asmara. Terus menika apa iki tulisane ora cetha iki. Oh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari Bapak Sage dari desa ngendi iki Tanggulangin nggih oh nggih badhe nyumbang lagune Joko Melarat sama Kangene Atiku. Oh ya engko diaturi kalodhangan. Heeh. Joko Melarat saiki wis sugih. Iya. Ditembangke. Sapa sing nembang? Mbak Niken sikik iki sing tak waca dhisik dhewe aku mung miturut requestan lho. Oh iya, Mbak Niken. Mergo iki ya wis ditransfer Gubuk Asmara mak lagune. Ayo Mbak Jumeneng tak sepati. Sepati apa? Mars PKK no. Oh iya. Lagi trending topik. Iya. Ya Mbak Jumeneng, Mbak. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga dan sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sana, rumah sehat sentosa. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Bu Licang. Kok licang iki ta? Limbuk Cangi. Oh, aja sok disingkat. Napa Cangli? Ah, kuwi meneh. Aku muni aja sok disingkat ki ndak ketrikel ilate malah ora prayogi ya. Mboten, ilate mboten sok ketekuk. Ya liyane sing keteko. Nggih. Kok niki mau mboten dikenalke lho. Sinten? Niki sindan-sindan niki. Wah, ora butuh. Muak aku dhewe pisan. Lah ya kudune dikenalke kersane Piyai Men. Kebumen ki tepang ngoten lho. Nek sing kuwi mau rak wis genah sing bar sak bare Mbak Novi saka kene kuwi mau rak genah nek penjerane Mbak Bella. Mbak Bella. Kasih ibu, kasih hidu kepada Bella. Ya. Kuwi wis genah ngono lho. Nek sampean ya wis genah Mbak Niken. Nah. Asmane Mbak Niken. Heeh. Ngaturno akeh penonton akeh banget, Mbak. Nggih. Disapa. Heeh. Ngaturaken sugeng dalu konjuk Bapak Ibu para tamu para pamirsa ingkang wonten mriki uga wonten mirsani lumantar streaming Heeh. streaming YouTube. Yusuf Ki Yusuf Ansor Ansor, nggih. Sugeng mirsani menika grombolan wayang kulit Grombolan. saking Gunung Kidul. Ora esek, kok gerombolan iki apa? Lah kudune Ayo rombongan. rombongan nggih. Nek gerombolane ora ketok, masalahe do lingguh ya. Walah. Nggih, menika Ki Yusuf Ansor kalian kanca-kanca Ansor Laras. Ansor Laras, heeh. Nggih. Awake dhewe sowan Kebumen iki wis ping Ya ora karo awake dhewe. Lah Ya yo. sak ndase. Dhewe ya medeni. Ya sak ndase, sak awake kabeh. Nggih. Iki sowan ning Kebumen iki wis ping 3 iki, Mbak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Mugi-mugi saged tinggal langganan. Amin, amin. Ya dungane anggere tenanan le nyambut gawe tur ketrima iki ya tak kira ya dadi lengganan. Iya. Amin. Kae lho, para bapak-bapak sing padha jumeneng eneng kono kae lho, Bapak Ibu Nggih. kabeh. Kae wajan. Sugeng dalu, Pecinta Pak. budaya. Nggih. Kendah. Aduh. Pun angsal mik anu unjukan dereng, Pak. Ngasto ki Mbak nggih mike nggih, mike nggih. Nggih. Unjukan kok mik. Nggih. Iya. Unjukan iki rak ya mik to. Heeh. Iya. Ya, ya nembang Mbak. Wonten dawuh saking Saking penggemar
jenengan saking Papua. Saking Papua. Sesuk arep ditanggap campur sarian sor laras gandeng wayang ki ragate larang arep ditanggap gandeng Papua. Oh ngaten. Berarti ora katut kabeh. Ora katut kabeh. Terus kira-kira sing katut ki sing bangsane endi? Ya gur sing genah jenengan genah katut. Katut. Nengko kanca-kanca liyane mulih jenengan keri kono isian. Lah nggo ngopo? Nggo bancaan wong-wong kono. Bangsaan. Wis ngebel aku kok Pak Bardimas wis genahke wis ngedilke job. Oh iya. Pak Bardimas. Tanggal piro, Mak? Tanggal 35. Iya. Ora eneng tanggal 35. Niki wis ngepel aku jare tanggal 29. 29 apa? 29 Desember. Oh, Desember. Ning taune urung genah. Oh iya. Ora apa-apa. Dibawani Mbak Gubuk Asmara katur Pak Bardimas saking Papua. Nyingkar nyingkur. Pak Dewan tesih lenggah. Oh tesih. Pak Dewan nggih sekur dalu. Aja tojuki sawer ngisini-sini. Lho, nek Dewan nggen kula niku mboten dijaluki mesti pun maringi nek Dewan nggen kula. Nek Dewan mriki ketoke nggih sami nggih Pak. Pak Dewan kang pundi? Ampun Pak. Ampun nyawer Pak. Nggih Pak Dewan kados umume mawon. Masih, hei. Anu dalan mriku wae terus enten sing gronjal sithik Pak. Nggih mriku riyen mawon mboten sanggih nyawer. Ya beda dana dinggo dalan karo dinggo nyawer ki beda. Lho, kowe rak yo ndek dalan to, Mbak? Nek ngono aku ora ngronjal. Alus le. Melenyok kowe. Jilirit. Iki yo ditenggani. Oh, kuwi diaturi jumeneng kok ya. Malah urung pitepangan. Oh injih. Iya. Mangga Ibu, jumeneng. Ibu. Heeh. Duet kalian sinden kula saking Gunung Kidul. Nggih kaya ngoten niku nek wong Gunung Kidul niku racake mambu gamping. Kok gamping to? Kalenjet. Paling Oh ora jenengannya ora pirsa nek kula niku ya turunan mriko. Nggih to? Ibu menika nggih asli Lah, Gunung nggih, Kidul. Teh. Oh, pundi Gunung Lah, Kidul? Gunung Kidul lah iya Teh. Heeh, anu nggih. Lah iya. Pundi Gunung Kidul? Kula Tanjung Sari. Oh, Tanjung Sari. Kelahiran mriko, binoyong dateng mriki ngaten. Nggih. Oh, lah. Ya wis. Oh, lah ya. Mula sing nyelentrem ki ngono, dek kaya ora asing to ngono. Napa nggih ta? Nggih, sing nyelentrem niku. Iku nak ndregil cahe. Ketoke sebaraan Mas Pinto. Nggih. Nah, sak pantaran. Sak pantarane kok ketok tuwa dekne ya, Mbak. Nah. Nggih. Monggo aja meneng Pak iki ketemu sedulur Gunung Kidul, Nduk. Iya. Wah, jan. Saniki to? Nggih, sakniki. Oh, nggih. Nggih nek jam 4 pun bubar. Oh, kula niku ora nembang ya ora apa-apa kok. Niki niku sah. Lah pripun? Lah bayaran wis sah. Oh. Tegese jenengan rak cetha pamitan teng sinten. Lah nggih. Kula kok mboten ditakoni kaya niki. Lah kan pun cetha. Ora bae. Lah sak pantarane Mas Pintu, monggo Mas Pintu pun diputu niku. Ha. Lah iya. Pun sembrono iki. maksudnya pun pengetahuannya pun luas. Lah iya. Ora aku yang gumun jenengan ku ya isih nun sewu isih timur kok ya pengalamane ya luas banget to, Bu. Ah, nggih sing nyelentrem niku sing ngajari. Niku mboten pengalaman niku kemalaman to. Uraimu. Nggih, mangga pun teruske. Sinten? Lho kono kenalan sik jenengan. Aku lho pun kenalan ket mau. Lah yo jenengan kenal yo basa-basine ngaten lho, Mbak. Nggih. Iya. Sinten asmanipun? Kula. Monggo kenalan rumiyin. Nami Ibu. kula Ira. Mbak Ira. Iji. Garwa ing Mandura. Iya. Irawati. Nggih. Wis ora santi saiki sing nyelentrem. Mboten takon alamate to? Pun Tanjung Sari pun genah mriku. Ah niku ora alamat sing biyen. Nek sing sakniki Sakniki beda. ora sing celak masjid niku to. Nggih to. Sing cerak masjid ndi? Sing daleme mriki ra sing celak masjid niku to. Oh, utuh. Lah senes. Utuh. Berarti masjid tesih majeng meleh. Nggih. Nggih.
Nggih. Pundi alamate pundi? Alamat kula niku mboten ten mriki lho. Nggih. Nggih, kula saking Kulon Progo. Walah. Mergo digondol bidho ning sing saka Kulon Progo dadi pindah alamat. Oh, nggih, mboten napa-napa. Dadi sakniki teng mriki. Sakniki ten mriki. Lah iya, nggih. Sesuk-esuk bali. Nggih. Iya. Bali teng Tanjung Sari mawon, sareng sing nyelentrem. Mah. Nggih Bu, numpak Mio. Mah aku. Mio tangkine bocor. Rajin aku kok. Iya, mangga. Mangga Bu Ira di. Iya. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Ya piyai Gunung Kidul ki ya tetep arep jenengan pun dangu gesang ten kutha mriki nek tetep logate Gunung Kidul ora iso ilang. Nggih, jane ya sok kangen mulih mriko kula. Nggih. Sing ngangeni rak gapleke to. Nggih, bener. Nah, nggih. Gaplek Mas, diwul, caplek Mas, rangkul, ngono kan ta. Mboten lho, kula niku gumun ta? piyai mriku iki arep nggone niku nun sewu rada gersang tandus niku nek Nggih. nanem telo digawe gaplek niku rak tonjo-tonjo Nggih, telone. bener. Nggih. Ah, jane gaplek niku rak nuwun sewu rak ming tela gondrong. Gitu. Gondrong lho. Telo kok gondrong iki lho. Lah ya terus jiwus-jiwus niku lho gondrong. Mergo kodanan. Niku sing marai kangen iki. Jelabut-jelabut. Heeh. Lingsem Lingsem yen ke mutan lelampahan lelakon ingkang monggo digongke bareng lho. Nah. Tresna tulus nadyanengku bekas Nggih. Enggak digonggo sikik, Mbak. Nggih. Yen lewat aku kelingan bubuk kae biyen tak geleren ning jaga kepyak tulisan warna abang tanda isi rawan Enan karo salto kae nyimpen wati wiwati yen lumaku saiki kupo kae kecita wayang nganti dagang
susure kalu kaya ngelingake Dewan kok derengan teng pergerakan nggih. Ayo. Pirsa ora. Ingkang pundi, Bu? Pirsa ora. Ingkang Pak Dewan pundi? ingkang pundi? Lenggahipun? Lho, iki carane ngene iki. Pripun? Sugeng dalu Pak Dewan. Sing mantuk ana ora? aku ya padha wae ora pirsa kok. Ana ora sing mantuk? Mboten. Oh ya utuh berarti. Sing mantuk niki napa Dewan? Apa nyalon lurah ora dadi kok kowe? Iya, nyalon lurah ra dadi ming mekne jenenge ora neng ere. Kakak iso? Lah jenenge rak Hani Evinto. Heeh. Monggo kowe miturut primbon ki sing dadi lurah ki sing jenenge enek ere bangsa Suparjo, Suwarjo. Sing enek ere ngono kuwi. Lah kuwi Hani Evinto kuwi. Eneng. Iya. Yo. Matur suwun sampun nggih. Nggih, monggo lenggah malih. Iya. Gentenan sing liyane. Heeh. Sinambi para lenggah ngrahapi masugatan lho. Iya, ki pesta meneh. Iya, mau awan wis resepsi ki disambung bengi iki. Wah, Kandhani. Nek ora sangka biyen ki tirakate Pak Paiman tenanan karo dongane tiyang sepuhe Pak Paiman tenanan rak ya kelakon kaya ngene iki rak ya ya ora mokal. iya luar biasa. Ya iki Mbak sapa mau? Sing cerak eblek. Heeh, lane Mbak Nyai Lita. Oh iya. Diaturi jumeneng. Ya, iki ya nek nawala kok. Kok diaturke saking Pak Surasa, Sawangan Magelang. Nyuwun sinom dawaken si kucing ingkang nyekar Mbak Hindi. Oh iya. Ya urut sik saka Mbak Lita sik ya, Mas. Ya, ora apa-apa. Ya Mbak ngadeg. Ora disepoti. Ora. Nek sinden sing kelakuane apik-apik, tekane apik-apik ora tak sepoti. Lah kula keri dhewe tekoni. Keri dhewe. Ora apa-apa, Mbak. Jenengan keri dhewe le dugi ora apa-apa. Nek kaya urung dosa. Nah, nek kaya sing kae sing nyekel kipas kae teko keri dhewe tak antil. Iya. Ora apa-apa, kendala iki wektu iki ora apa-apa. Iya. Nembang Mbak Yo. Nggih, nembang napa niki? Sesideman, Mbak. Sesideman nggih. Heeh. Karyane sapa kuwi ora? Karyane anu malah WA. Kenapa? Oh, WA-an kali sing
WA-an kali sing nyaran to. Oh ming cerak kok WA-an. Lah PDKT kok ya. Oh sing ngempul. Wah jan. Arep dipameri godo. Nembang, Mbak. Sesideman sak bawane. Arepa mau wis bawa ora apa-apa bawa meneh. Ya. Nano ninyo. Wiwi tani. Kentekan rokok. Aduh, suarane kok ya ngos-ngosan kok ya. Mboten napa-napa, mau peplayon ta, Mbak? Nggih, pelayan saking Paraang. Nggih. Tegese le ngos-ngosan ki ora mergo kegiatan liyane. Nggih kegiatan. Lah iya. Nggih. Ora ya kegiatan mangkat wayangan terus dadi Lah, ngos-ngosan ngono to. Ora apa-apa. Handerek sang peke. Aduh, Mboten napa-napa. tidak kuat nyawang yang ngempul. Ayo, ora. Aku Ayo, Ben. berguyon kok ya, guyon ki kena to. Kena wae, Mbak. Ning ora dhuwur apa-apa. panggung guyon kena. Nek ning ngisor wis beda maneh. Bojomu dukuh lho. Pria bagus. Pria bagus kang oleh budaya. Panjenengan ki ya kenal karo sing ngempul kae, Mbak. Nggih, tepang Tepang. Tepang. Sapa haro asmane? Mas Dwi. Mas Dwi. Nggih. Oh alah, ya bener. Leres mboten? Leres. Oh, nggih. Pun Niku- gadah garwa ta? Non? Pun gadah garwa. Empun, bojone dukuh. Oh, ya mboten wani-wani. Mula nek arep nyaingi saora-orane sampean ki lurah. Ngono. Bupati. Lurah pasar. Iya. Sowan menyang Sowan menyang kutha Gading. bendara Bendera pung pung pung. kayung-yung. Selendang kuning. Isin aku ya. Aja terpengaruh cangkemku, Mbak. Lah pripun? Cangkemku ki elek. Sik apik napane? Nah, mah takon sing apik-apane. Lah ya piye aku ya takok. Ah, ya. Selendang kuning kang saking ukir. Sing fokus, Mbak. Agi bar lulus. Aku ora fokus mergo dimat-matne karo sing ngempul ki mau kok. Kan mau ngempul kok ngematke aku nyapa iki lho. Aja terus ngono. Kae ora kok ngematke cen kira kae kuwi. Oh ngono to. Heeh. Hati-hati to sing fokus lho. Anu agi bar lulus to sampean? Heeh. Aja terpengaruh wong lanang. Mboten. Aman. Soale nek terpengaruh wong lanang musuhe dukuh kae soale kae. Ora baen-baen. Aurang. Suara kurang. Swara kurang pramana Ning wasis ing wasis ngrung. wah kleru kok iki mau nduk. Piye to? Apa? Donge wong piyai isih urung kenal piyai Kakung. Kuwi tembange aja sesideman. Oh, lah apa? Lah wis kebacut kok dibawani ngono kok. Ben dikancani karo Mbak Yoga, ben tulak sarike iki ora di. Ayo bluk. Nek iki tak sepoti. Apa sepote? Sepote apa ya, Nduk? Sampah iki soalnya ndregil iki.
Kok ndregil? Apane sih ndregil? Ayo bab tembang iki rak sesuai nek karo jenengan, Mbak. Apa iya? Sesideman. Iya, wis ngaku wae. Iya. Selamat malam, Mbak Yoga. Selamat malam. Wis kenal adine, Ro? Sampun. Sampun nggih, Mbak. Iki pernah Adi, soalnya sing ngempul kae ya adimu sama pernah. Kok saged? Wah, iya iso wae. Nggih. Anggung romarang bendara ya Mbak Yoga. Anggung rom marang bendara Tiasulistyo pijer ngincangake alis Ya. terus tresno sesideman Ya. Rangkep ke. luwe becik ate nono timbang berpisah Bagiane Mbak Yoga dangdut. Oh iya. Ki sak pupuh dangdut sak pupuh langgam. Oh ngono ora apa-apa, Mak. Iya. Variatif. Ya. lewat kincanging alismu kawawarang Ayo Mbak Lita. mongko kowe bocah gunung Dangdut. Ya. urip ana kutha gedhe kabeta tukane
matur nuwun. Wo lah sing bendhe kebablasan. Wis rampung wis wis diaturke, Mak. Iya. Iki tembang-tembang akeh sing urung diaturke. Ya. Panjenengane Mbak Novi kon nembang lho. Oh, ya ya. Diaturi. Tindak. Jumeneng. Ya. Sepote apa, Mak? Tunjong bang parangate manutya yutama ngambar rumsang kusuma nyatal mamur matu Sugeng dalu Mbak Novi. Nggih, sugeng dalu. Sami sehat, Mbak? Alhamdulillah. Nggih. Sinaosa wau wis bar omong-omongan ning omong-omongan meneh. Balani saka ngarep mboten napa-napa nggih? Mboten napa-napa. Alhamdulillah. Teges panjenengan menika senes sindan ingkang kagolan ing manah. Mboten nek kula niku. Nggih, alhamdulillah, Mbak. Iya. Mang dongake pinanganten, Mbak. Nggih, mugi-mugi pinanganten kekalih menjadi keluarga yang saling bahagia. Amin, amin. Heeh. Ya saling bahagia kuwi Saling bener. bahagia, saling mensyurgakan. Nah, bener. Heeh. Amin. Aja kira bahagia sepihak kuwi ya ora dadi ya, Mbak, le rumah tangga. Pengalamane sing nyaran kae iki aku bahagia sepihak ngono lho sampeyan Pak. Mula kae nek wis wayah menyura kae iki wis pucet kae. Lah ngopo? Wis lek arep mulih soalnya wis ketemu wong omah. Ya. Ya ora apa-apa. Nembang, Mbak. Nggih. Kala wau sampun slendro sak mriko pelok. Pelok. Ya. Nggih. Tembangnya apa? Nyidam sari, Mbak. Nah, iki sing gambuh sartane jumbuh karo kahanane pinanganten kakung lan putri. Oh iya. Dindangdutke, Mak, ben sigra. Iya, wong mau pindho kuwi wis nganggo bawa, wis nganggo langgam alus. Ya. Saiki dindangdutke. Ya. Mangga, kanca-kanca. Ora nganggo bawa ya, Mbak? Mboten. Mboten sah. Mesake sing gentir. Iya. Ayo Mas Mojo, pengedramku. Di mana anak kambing saya? Bisa kelingan lah.
Matur nuwun Mbak Novi. Ya. Iki didaulat kasuwen tindak panggung sapa mau Mbak penjane? Pak Camat. Oh ya. Ya sing arep nyumbang lagu kuwi. Apa CJ? Oh nggih. Ya sepote. Garuda Pancasila aku pendukungmu. Monggo Pak Camat. Patriot proklamasi setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Kita di bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Garuda Pancasila aku pendukungmu. Patriot proklamasi setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Nggih dicaosi mikrofon, Mbak. Iya. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu Mas Nggih. Galang. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, Pak. Tanggal setunggal Juni. Pamila Nggih. diungelke gendinge Garuda Pancasila. Nggih, leres nggih. Nggih. Nggih, kula Nggih. kan napa niki Mas Galang? Lho, miturut nawala menika wau kapureh Minggah. nembang nggih. Pun minggah. Nggih. Pun minggah nggih pun nggih. Lho niki wau nyumbang lagu ngaten Mak Nawala. Waduh nek kon nyumbang lagu kula awrat. Lah pripun kersanipun? Margi kula mboten bakat menyonyo. Oh. Menyanyi. Mboten bakat menyanyi. Nggih. Nggih. Kula kok nyuwun lagu mawon. Oh nggih. Tembangipun napa? Nggih. Napa nggih? Lali janjine. Oh lali janjine. Ya. Biar pengantin kekalih ampun lali janjine Nggih. pada saat ijab kabul. Laras. Nah, ada ikrar yang sakral nggih Pak nggih. Nggih. Sing kudu dieling-eling nganti Nggih. besok. Iya. Mbak nyanyi lali janjine. Oh ya. Mbak Hindi. Iya. Jalur masuknya penjajah iki lho. Ngopo? Hindia Belanda. Oh. Lali janjine mereka ugi berfungsi nggo ngelingke sing donde utang niku, Pak. Juga kangge para kepala desa. Leres. Nggih, Ya, terutama lali janjine piyaga-piyaga donde sumpahe. utang. Nggih. Termasuk piyaga-piyaga. Nggih. Terus Nggih, sugeng dalu Pak Camat. sugeng dalu, Mbak. Kenalan sih asmane sapa? Paring asma Bapak sinten menika? Pak Salam. Pak Salam. Nggih. Pak Salam. Nggih, dadi teng pundi-pundi salam terus nggih, Pak. Selamat terus nggih. Alhamdulillah. Teng putih selamat. Alhamdulillah. Nggih. Iya. Asma Kinarya Japa nggih, Pak. Nggih. Tembangno, Mbak. Ah, Tembangaken, nggih. nggih. Lali janjine sak bawane. Nggih, Iya. monggo. Dina ngelengke sing nyaron kae ndek utang aku 700. Sing ngendang barang nganggepe terus iso guyu seru. Dina Minggu Ya. kang tak Dina Minggu kang tak andi anti dinamune dinamune ayo Wah, iki karo sapa Mbak mau mangkat, Mbak? Kula piyambak nika. Oh, ya bener. Sareng Mbak Lita tapi iring-iringan. Iya. Kancani. Iki sak anu radi
Nglokrak suarane. Aja srawung sing manjak to mula. Ya Mbak, kancane berdua. Berdua. Nah, ayo Mbak Bella. Kasih itu kepada Bella tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Ya. Lah janjane kok dinaik itu ki apa garing to, Mas? Aku miming plesetane sing kendang kok. Kula ki tersungging e. Ora apa-apa, Mbak. Aja gampang lara ati. Ngaya. Ya. Ngaya. Enggak Mbak Bella. Jae wono. Anane pijar samoyo pintar golek alasan ngandar-andar ayo dientekke gongge mak ya aku wis ora percaya. monggo goyang Pak Camat Monggo Pak Camat. Ayo yo. oe oa oe oa Pripun Pak Camat raosipun? Pripun Bapak? Srek. Serak. Serat nggih. Nek srek niki anu mboten sah mulih mengke. Jenengan Nanging dukani. mboten sinten sing nyeneni Pak mboten. Pak Dalang, Mas Mboten. Dalang. Pun kula sumanggake kok niku. Iya, enggak. Janjane komene
nuwun Mas Dalang. Loh, dereng rampung. Dereng rampung. Dereng Pak. Ditelaske sik lagune ngaten. Iya, ya. Janjane kowe nek hatiku Nggih, matur nuwun. matur nuwun Pak Camat. Nggih. Malah kula sing panggil ngaturke. niki kula suwun minggah teng panggung ning Mas Haji Panut. Oh, nggih. Niki ahli nembang. Oh, nggih, monggo di. Monggo Mas Haji. Ya, sepati Niki milih tinggal sinden niki. Monggo. Nggih, sembah nuwun Mak Camat mugi dados berkah anggen panjenengan peparing rezeki. Ya. Monggo Pak Haji Panut. Ya, ya. Maneman, maneman, maneman. Tanpa mundur, ya Mas. Nggih. Monggo. Ya. Ben dikancani karo Bu Ira lho. Oh ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ula menangi gebuk. Wah, Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. mengkirian ula menang gebuk niku tegese pripun? Sek lenggah diplekoto. Oh. Pak Manten Saringan. Oh, nggih. Nggih. Nyuwun idi kalih Pak Kiai calon Haji Salim, Habib Nggih. Salim. Niki sing penting nderek mangayu bagyo. Nggih. Tas hajate Mas Paiman. Paiman. Nggih. Semoga mempelai kedua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin, amin. Nek nembang Nggih. karena bukan profesinya, Nggih. maaf. Nggih, ming sak ondel-ondel. Oh, mboten napa-napa. Panjenengan tresna kalian budaya menika. Nyuwun sewu dulur-dulur Wiramartan nggih. Menawi kula nembang nek salah ampun didenda nggih. Sepakat nggih. Nggih. Nggih, gek ngenjing kerja bakti nggih. Niki yang pertama kula tak mboten nembang, sakniki Nggih. tak nyuwun lagu mawon kalih sing lenjeh. Loh. Niki sedaya, Pak. Nggih, sing Mbah Henul. Lagune niki ciptaane Sinten? Dike Sabrina. Oh, nggih. Napa? Tombok kangen. Oh, nggih, nggih. Mbak, Ya. kalih Ayo. gerak nggih, Mbak nggih. Ayo ngok bengok. Mangke badhe dipun tambahi saweran kalih Pak Camat. Wah. Ah kok Jaya Endro iki sajake. Nggih. Kula ora tayang nembang. Mungkin tak ker-keran. Seniki kula tak nyuwun lagu mawon. Nggih. Lagune Tombok Kangen karena masyarakat Kecamatan Mirit utamanya Desa Wiramartan Singojuten kangen kali Ibu Irah. Oh, Mboten nggih. nggih, nggih. Karena Nah. selama ini ada 5 tahun tidak muncul karena disembunyikan. Oh. Gitu nggih. Monggo Bu. Lah gedene semono kok ya iso didelik. Mbak sinten nggih? Tombok Kangen sesuai kali di Sabrina. Wonten Mbak Via niki wonten. Mbak Via nggih. Mbak Via monggo. Ah, kurang Nggih, ngadeg Mbak Via nggih. Tombone lagune Tombok Kangen karena masyarakat sini padha kangen kali Bu Irah. Ngoten nggih. Heeh. Ya monggo Bu Ira nggih jumeneng mawon, Pak. Prayoganipun. Nggih bergerak joget sesuai dengan di Sabrina. Ngoten. Mohon monggo. Ayo. Neng ampun Mas anu Fortuner 1 jangan nek Fortuner 1 minta Mas Paiman. Oh. Nggih. Monggo.
Monggo Bu. Kekalih joget sing apik. Oh iya. Via kuwi terutama. Heeh. Oh, rasa sombong sik kowe. Heeh. Nggih, niki ciptaane Dike Sabrina nggih. Nggih. Kirangan, Pak. Nggih. Heeh. Tombo kangen. Nggih. Dik apa wis lali sliramu nyanyi. Iya. Yo, dangdutke Mas. Yo. Iki kula tak nembang sak anten-antene. Oh nggih. Dikancani. Sinten sing ngrencangi? Situasi seni iki kula sek duda niki. Nggih. Nggih. Niki kula sek duda 42 dina. Wow. Nggih. Monggo Mbak Siamten Novi, Mbak Novi ngancani kula mendambakan seorang rondo yang masih kempling. Nggih. Nek rondone sing niku Pak, sing dikawat niku Pak. Oh sing putih. Sing pun niki mawon. Rondo kempling mriki. Oh iya. Lagu jadul nggih. Nggih. Pun sing cakepane ndak cocok mboten dulur. Cocok nggih.
rondo kempling, monggo. Nggih. Jenengan. Ayo Mbak, ben disawer Mbak. Oh, gampang. Nggih. Mangke nek kurang Pak Camat. Nggih. Heeh, ya. Nggih, rondo kempling niki saya persembahkan kepada Pak DPR Pak Bambang. Nggih. Semoga amanah menjadi anggota dewan. Amin amin. Nggih. Mangga. Lagune rondo kempling Nggih. kanca-kanca. Nggih, lagu jadul. Nggih. Sapundi wana rondo kanggo aku ora pati penting. Neng semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng aja sumalang ya beneran jadi jamet kepling lah Pak. Sapundi Mbak Ayu pada tindak pundi. Kengaren tindak wae ora numpak taksi. Apa ora wedi nganggur kula kurang ngencani. Topel wong lekan golek ngomongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe bal-balan. Ampun gelem sampean ampun kuciku kula rondo hanyaran anakku lima lho Pak. Awan-awan lunga blonjo mulie lengo. Sampeyan rondo apa gelem tak gawa lunga. Neng semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng aja semalang ya beneran jadi jamet kamu. Matur nuwun. Ya. Sampeyan sing dalem ngendi? Kula saking Solo, Pak. Solo, Nggih. Pasar Klewer. Nggih celakipun. Mau Mbak sing saking Bakurjo Putih. Manten dolalak nggih. Oh, nggih. Oh, Nggih. Niki Oh, Mbak. Napa lulusan SMKI? Oh. nggih. Niki tak sedekah nggih. Matur nuwun, Pak. Mugi dados ganjaran berkah. Rondo. Kula niku dereng malah. Dereng mangan. Pisan wae dereng ampun rondo. Aku duwe jengger, Mbak. Waduh. Heeh, enggak. Nggih, matur nuwun pun tampi. Heeh. Oh. Sembah nuwun Pak Haji. Ya. Ya. Berkah barokah amin. Heeh.
Kreseke kula purun, Pak. Ah, jan. Piyai iki nek remen dana weweh ngono kuwi lho. Iya. Wis do ditembangke iki mau ana sing arep nyumbang lagu ning iki malah kepara wektune ora candhak. Oh iya. Ki anu Mbak, tulung balekno sithik Mbak duwite sing pake sing arep nyumbang lagu mau. Iya. Ki urung candhak wektune. Oh iya, mbok menawa panjenengane kersa ngenteni engko nek gara-gara mak. Ya. Dibacutke sithik lakone, karang iki lakone rada dawa. Oh iya. Nek sing dawa tenan ki ya sing ngempul kae kok ya Mas. Iya. Yo, ayo tak dhereke. Kripate kasik lho Nduk nggo punden dalang. Oh iya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin, yo tak dhereke mak. Ya. Kuku sing tupa kemelon ngeneng kentia sanga pake sanga pake winengku sagong jajan nanging sangetang iki pisang rasikaneka putra kang anjok saking wiyadi tan kamu saking wis manjing pun negeri sanggan sangaru nanda gantung kecapon nggih nata mandru Sang Prabu Baladha ngawe ingkang rayi nenggih sangarat